Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng enjing bocah-bocah, ketemu maneh ana ing pelajaran basa Jawa kelas 4 semester 2. Muga-muga bocah-bocah sak keluarga ing dalem pinaringan kesehatan, kekuatan dening Gusti Allah Ta'ala. Amin amin ya rabbal alamin. Bocah-bocah, ana ing ulangan semester 2 iki basa Jawa semester 2 wis sampai ana ing babagan ulangan 4, yaiku babagan narasi lan deskripsi. Nanging sadurunge dimulai luwih becik kita dedonga dhisik marang Gusti Allah. Berdoa, mulai. Selesai. Alhamdulillah ya. Ulangan 4 babagan teks narasi lan deskripsi. Coba bukaan bukumu halaman swidak ya, halaman swidak 8 Dek ya. Swidak 8 buka. Ana ing kono dibahas masalah karangan narasi lan deskripsi. Teks narasi lan teks deskripsi. Apa to teks narasi lan teks deskripsi iku? Coba digatekne. Pengertiane teks narasi yaiku karangan kang isine nyritakake sawijining kedadean utawa cerita kang runtut. Nah, karangan kang isine nyritakake sawijining kedadean kanthi runtut ya. Nah, ana ing narasi ngutamakake lelakon, paraga, latar lan alur. Jadi teks narasi iki nyritakake kedadean secara runtut. Ning sing paling ngutamakake bab unsur intrinsiknya. Unsur intrinsik itu ya paragane, pelakune sapa, latar panggon, latar wektu lan alur ceritane. Nah, lelakone apa? Itu ya, kuwi diarani teks narasi. Nek teks deskripsi kuwi jenise karangan kang nggambarake objek utawa panggonan utawa kedadean kanthi rinci jelas nganti wong sing maca kaya-kaya iso ngrasakake. Iki pengertiane teks deskripsi. Karangan kan nggambarake objek, panggonan utawa kedadean kanthi rinci jelas nganti wong sing maca kaya-kaya iso ngrasakake dhewe. Iki nglibatake panca indra Dek ya. Coba ciri-ciri teks narasi lan ciri-ciri teks deskripsi supaya gamblang ya. Sing Dek mau pengertiane saiki cirine. Ciri teks narasi kuwi sing siji awujud prastawa utawa pengalaman ya, wujudnya pengalaman. Terus kedadean nyata utawa rekodaya pengarang dhewe. Kedadeannya bisa nyata bisa rekayasa ya, rekayasanya pengarang. Kemudian urutan waktu kang runtut, kejadiannya dari waktu pertama kejadian sampai akhir diceritakan secara runtut. Terus ana paraga, pelakune, ana papan panggonan lan sak piturute. Kemudian ciri sing berikute nggunakake basa padinan, basa sehari-hari. Wi ciri-cirine teks narasi. Saiki ciri-cirine teks deskripsi. Nomor 1 nggambarake sawijining bab utawa objek. Nomor 2 dijelasake kanthi jelimet rinci. Nomor 4 sapa wae sing maca kaya-kaya ngalami dhewe kedadean kasebut. Coba kita teruske dhisik cah ya, ben amplih luwih pahami. Saiki bedane teks narasi lan teks deskripsi. Pambedane isi coba. Isine ana ing teks narasi kuwi nyritakake urutane kedadean secara urut. Nek teks deskripsi nyritakake kahanan objek kanthi rinci. Kahanane.
Terus latar panggon nek narasi itu wektu, panggonan lan kahanan sosial bisa ganti ya, ngalami owah iso gonta-ganti ya. Latar wektu, latar panggon, kahanan iso gonta-ganti. Tapi nek deskripsi mau nggambarake objek siji. Nah, nggambarake siji wae, objek siji wae. Gak gonta-ganti. Oke. Lanjut ya. Pilihan tembung saiki, ukara. Pilihan tembung kata atau kalimat ukara. Wi nek narasi nggunakake tembung utawa ukara sing biasane saben dina. Nah, nek deskripsi nggunakake tembung utawa ukara sing bisa nggugah rasa utawa tarik kawigaten, perhatian, menarik perhatian. Jadi bahasane lebih sastra ya biasanya. Saiki konflik atau pasulayan. Ana ing teks narasi, ana pasulayan kang ndadekake owah-owahe nasibe paraga. Ana pasulayane. Ning teks deskripsi ora ana pasulayan, mula ora ana owah-owah nasibe paraga. Ya. Coba terusake dhisik. Saiki contone cah. Contoh teks narasi lan teks deskripsi. Ben iso mbedakake cah ya ciri-cirine mau. Coba sing dhuwur, kegiatan padinanku. Mau esuk aku tangi jam 4 waktu Indonesia Barat. Terus njupuk wudu kanggo ngleksanakake salat subuh. Bubar iku aku ngaji sawetara ayat. Terus enggal-enggal maca piwulangan kanggo sekolah esuk iki. Banjur kuwi aku nata buku sekolah. Sarampunge iku banjur budal adus. Nah, iki nggambarake kegiatan padinane. Padinanku saben esuk tangi jam 4. Terus njupuk wudu kanggo nglaksanakake salat subuh. Urut-urutane cah ya. Tangi dhisik, terus njupuk wudu ya, kanggo salat subuh, bubar salat ngaji sawetara ayat. Terus bareng ngaji enggal-enggal maca piwulangan kanggo sekolah esuk iki. Ya. Banjur sakwise maca piwulangan, banjur aku nata buku. Bar tak waca ditata rapi cah. Sak rampunge nata buku banjur budal adus. Iki nggambarake kegiatan kanthi runtut mulai awal sampai akhir. Iki jenisé teks deskripsi. Sing contoh sing keloro minimarket. Coba engko iso mbedakake cah ya. Minimarket mujudake sawijining toko cilik kang lengkap lan gampang dituju dening masyarakat umum. Toko minimarket iki lumrahe manggon ana ing panggonan kang rame pinggir dalan. Toko-toko kaya mangkene iki uga asring ditemokake ing lokasi perumahan padhet sajroning kutha. Nah, ana ing teks minimarket iki sing digambarake mung minimarket tok. Ya ta? Ora ngalami owah-owahan. Nek sing dhuwur mau ngalami owah-owahan wektu. Mulai jam 4 nyapo. Nah, nek minimarket iki cuma nggambarake minimarket wae. Minimarket iki jenis toko cilik sing lengkap, gampang dituju. Manggone biasane ana ing pinggir dalan. Nah, nggambarake minimarket wae, satu objek. Oke? Mangertos nggih? Tapi dijelasake kanthi gamblang. Kaya sing maca kuwi kaya ngerti dhewe minimarket, oh iki to jenise, manggone ning kene, oh iya kae. Kaya maca kaya ndelok dhewe. Ngertos nggih? Bedane antarane narasi karo deskripsi. Sing dhuwur iki contone teks narasi sing jelasake urut-urutane kedadian mulai awal sampai akhir, ngalami owah-owahan waktu, terus ana apa kuwi paragane ya. Nah, ana ing minimarket iki
Nah, nek kanggo minimarket iki nyebutake atau nggambarake satu objek minimarket digambarake kanthi rinci manggone ana ngendi, keadaane minimarket kepriye, iki digambarake kanthi rinci nganti sing maca kaya-kaya ndeleng dhewe, ngrasakake dhewe rumangsa kaya ana ing minimarket dhewe. Ngono ya Cah ya. Dadi teks deskripsi iki nggambarake satu objek sing nyangkut panca indra. Panca indra. Ngoten nggih, beda karo narasi. Nah, saiki Cah babakan teks narasi lan deskripsi wis Busun terangake kanthi rinci. Mula sakteruse kepriye carane nulis karangan narasi. Nah, carane nulis karangan narasi sing pertama, sing kesiji nemtokake ide. Idene apa sing arep ditulis. Terus cerita digandeng kanthi runtut nggawe rumus 5W 1H. Ya. Wis diterangake ana ing bab sadurunge. 5W 1H contone apa tema sing arep kok critakake. Nah iki what ya, bahasa 5W iki pakai bahasa Inggris ya Dik ya. Apa what tema sing arep kok critakake. Kepriye cerita iku kok andharake, kok critakake. Sing kepindho kepriye. Terus sing ketelu ing ngendi papan dumadine cerita. Kepapat kapan prastawa iku kedadian. Prastawa itu pengalaman. Pengalaman iku kedadian. Terus sapa paragane, jangkepana karo watake. Gene ya kedadian iku bisa dumadi. Kedadian iku bisa dumadi. Dadi cerita sing arep mbok temtokake ana ing narasi iki kudu iso njawab 5 pertanyaan iki. Apa, kepriye, ing ngendi, kapan, sapa lan gene. How ditambah 1, how bagaimana. Saya Dik ya. Insyaallah. Nah, saiki kepriye carane nulis karangan deskripsi. Sing pertama, temtokno objek sing migunani. Jadi kuwi nek nggambarake objek kuwi berguna bagi orang lain. Diandharake amarga objek kuwi berguna. Terus cerita disangkutake karo pancandriya, panca indra, mripat, irung, kulit, ilat lan kuping. Temtokno bab-bab sing arep kok andharake. Rakiten kanthi urutan kang becik. Ya. Wektu, panggon lan kepentingan. Sing kelima, kembangno karanganmu dadi andharan utawa cerita. Iki cara-carane kowe nulis karangan deskripsi. Engko nek awakmu kurang paham, iso mbok waca maneh Cah ya. Iso dideleng maneh. Nah, kanggo latihan ya, latihan ing dalem ya. Coba wacan ing halaman 70. Halaman 70 Cah. Banjur wangsulana pitakone. Nah, sampun nggih, mugi-mugi mangertos napa sing diandharake Busun. Matur suwun, tetap jaga kesehatan kalian. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.